wong dikangeni ya ndak paham sampean iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Full duet sama Padahal nggih to Bu nggih. Setuju nggih Bu nggih. Allah. Dhisik ngono Bu ya Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku Bu tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Mugi ibu-ibu sedanten teng mriki saged nimbali wayangan piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepung. Di Kepung ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning sak kecamatan Kepung. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Heeh, bintang tamune nikan Salindri, Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake dhewe. Ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu to babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Iya. Lha wong sampeyan lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak paham sampeyan iki diceti tak ceti ngono ra gelem bales nyapa to jane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampeyan ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken iki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapa jane. Ya mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampeyan semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur delok statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Nanti. Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya, umurmu piro to jane? Umur
umurku berapa ya kira-kira? Nah, Mas Akbar berapa? aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Teh kontelan umure pira? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, ora apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namane Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Nggih. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Terus? Mbah Panut Nganjuk. Terus? Mula sampean nek pengen saya melejit sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Piye? Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh Dik. iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolano mbek aku ngene. Nggo bareng dicet lho Mas ndak respon belas. Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta ya. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi ki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan ayo butuh dolan ngono. Mau didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang mau disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek iki ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to Mas Suge? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya rambuk kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no Buket apa bareng tak buka? Lho buket sempak kemamel sing napani kenapa Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Guys, Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. Alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki isin-isin kok lek wis ning isor panggung Dek Niken. Mosok aku ngono kowe. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tadung tak jreng. Aya nembang Dik. Apa? Bawa yo apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron ngene.
Ana sinden tung blah entuk. Palaran Mas. Oh palaran. Siap. Pelok iki, pelok. Ana sinden isih abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa nek bawane nemen iki? Hah? Nemene apa nek bawane? Rol itu bawa. Oh iya. Seperti itu. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh nggak kuat. Iya soalnya ini. Apa butuh napas buatan? Butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku suwi-suwi kayak banci ngene yo gragas. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Wek. Oh, pasti nanti. Jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Nggih, luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Sama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk, gelo Dek Niken Salindri yo. Nama Akbar, aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilenceretne Niken Salindri. Dilenceretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas Lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Nek mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik Niken, yuk digarap. Iki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene? Arep balik kok diadang. Arep balang. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kucing. Apa?
Ada pamundutan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa iki? Gemati iki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo lali. Oh, itu Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, berarti ning YouTube tulisannya kanca-kanca. Bersama, ciptaan bersama Asta Brata. Oh, ngono. Asta Brata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu, sing ki lho Saron Lemu lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki yo Mas yo. Yoga Asta Brata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing yo? Nyapa? Ya nyanyi ta mosok matun. Ya nyanyi apa? Apa ki mau ana pamundhut lewung. Gubuk nemune kok iso ta nemu? Gubuk asmara. Mosok nemune kok iso? Nemu kowe. Asati ambyare. Kok malah digandrung Mas Tris. Aja gelem digandrung Pak Niken. Sesuk iso. Kibotmu kadal lho engko. Iki diparingi sing halus apa sing kasar, Mas? Kasar nggih, anget-anget nggih. Mas Akbar nek ketemu aku mesti njaluke sing kasar. Nggih. Rada anu nyiksa-nyiksa sithik. Nembange Mahayati. Aku kok lek disiksa sakit no, Mas. Mboten. Tenggorokanku nanti. Wes kon ndi. Apa iki? Yo, kembang wangi apa meng? Game. Kalih welasku. Nggih, monggo. Kalih welasku. Heeh. Oh, jajalan aku mong sama nes tuwek kok kon jajal. Jangan nodai keperjakaanku. Kembang wangi mawon. Ya kembang wangi. Kembang wangi Mas Tris ya. Kembang wangi, kok kleru kembang boreh. Mila, wong dandutan iso nggih catetan barang. Lho niku notasi. Kaya jineman ngono kaya ya. Di gong pira ngoten niku dhewe. Oh, tukang kecer kadang sing goleki nada. Iya. Kembang wangi, oke. Bawono horeg banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma nyebar kanistan tanpa rasa kamanungsan kang rasa unggul miwah kuwasa ingkang kuat nindes kang sekarat padudon saenggon-enggon samya dadi korban kalengisan.
Gedhong ilahing sekaring bawana langgeng mangko tongger jeneng kita Puntadewa hayuwa gugut garagapan ulun Bathara Indra kang jogarake anggon kita maladi hening mapan ana ing sanggar pamlengan kene. Nok nuwun inggih Pukulun Bathara Indra. Sembah pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Pukulun. Iya, Nger Puntadewa. Sumurupa wanci kalenggahan iki para Pandhawa wis antuk kamulyan utawa kamukten wujuding praja Ngamarta ya Indra Prasta kene. Eling den eling ya kulup kraton Indra Prasta iki biyen ulun kang yasa mula sinebut Indra Prasta karana Bathara Indra kang yasa kraton iki. Ulup Puntadewa sakwuse para Pandhawa nampa kamukten lan kamulyan prayogane para Pandhawa enggala ngadani upacara syukur kunjuk mring Gusti kang murbeng dumadi amrih prajamu negaramu Indra Prasta kene sakawulane kalis saka rubeda lan sambi kala apa wae ya Nger. Duh Pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwun awit paduka Pukulun paring pituduh dumateng Puntadewa cetanipun para Pandhawa kedah ngadani upacara syukur pancen bener upacara syukur kang tak karepake iki winastan sesaji Rajasuya. Tan samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layap ing aluyut sesaji Rajasuya. Iya Nger. Lajeng Pukulun tata caranipun upacara syukur ingkang winastan sesaji Rajasuya kala wau kadosa pundi? Prasajan kemawon kula dereng ndungkap duh Pukulun. Mangkene ya Nger, kula Puntadewa babakan syarat sarana kang sarta tata carane sesaji Rajasuya iki nyuwuna pirsa marang Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna
amarga ya mung panjenengane kang jinejer dadi kusiring para Pandhawa mekaten pukulun iya anyareng rembulan kang nedeng purnama iki muga-muga apa sing dadi gegayoning para Pandhawa bisa kasembadan ya ngger Puntadewa. Bentang malam sinar purnama bulan terang melayang senyuman rindu menghadang lamunan sepi sirna rembuk kedamaian. Sinar purnama bulan terang melayang senyuman rindu rempuk Inocapno Nalendra angkara murka harasa gawe pati Rakit Trinlalendra nangke sang Puntadewa lanata ing Dwarawati lan ing Mandura mohon ngratoni bumi hati Allah Ratu Magoda Prabu Jarasandha
tamaning nata perbuti bawalak sana lire perbuti mangkono lila lagawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika Yuwang Titi Kalaludara Mas Patik Raja Dewaku ya bandaku ya amalku dhewe anak Anung Anindita putraku bocah bagus Kulup Jayatsena nok nuring nggih Kanjeng Rama ingkang putra pun Jayatsena ingkang kepareng sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama keparenga kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji ya wis tak tampa gawe bombong mongkok rasane wong tuwa ora liwat pangestuku tanpa nono yo ngger anakku bocah bagus Jayatsena puja pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi kula candhi mugi handadosaken arah daging kayuwanan kula Kanjeng Rama kaget kowe tak timbali kados pundi kowe mestine kaget ndak timbali Jayatsena nggih garagapan raosing manah kula lepat kula menapa dosa kula menapa suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama Kang putra pun Jayatsena sagah anampi paukuman saking Kanjeng Rama Dewaji Prabu Jarasandha wah lah dalah ya mangkono kuwi anak Anung Anindita bisa junjung derajate wong tuwa wani sara bau saguh nampa pidana saka pun Rama nok nggih suwawi kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama ngene kowe apa wis krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata apa sing dadi gegayuane ramamu Jarasandha iki kulup lho ingkang pundi menika piye ingkang pundi babakan sesaji Kalaludra lamat-lamat sampun kathah para kawula ingkang sami rerasanan bilih paduka Kanjeng Rama badhe ngadani wujudipun sesaji Kalaludra menawi keni winedaring kathah sesaji Kalaludra kala wau kados pundi menggah jlentrehipun Kang putra cumadong dawuh Kanjeng Rama rungokno nggih Jayatsena sesaji Kalaludra mau wujuding upacara syukur konjuk marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra dewaning kesugihan pun Rama percaya kalamunta yen wis kasembadan ngadani wujuding sesaji Kalaludra kesugihane Prabu Jarasandha bakal awet run tumurun rah tumrah tedak pitu turun pitu babaring tumuwuh Kang Tagak piye belung
tak kira sinuwun Prabu Jarasandha iki sing uripe wis keceh bondo donya. Ki rasane tak kira ki wis marem, atine wis ayem. Tinemune ya durung ya, Kang. Isih duwe rasa wedi melarat niki. Ketite bakal ngadani wujuding sesaji kala ludra ing pamrih kesugihane iso awet nganti tedak turun pitu ya, Kang. Ya lumrah, Lung. Jenenge menungsa ki lumrah. Jenenge menungsa ki ora kulana, ora etana. Yen kelangan siji bandane, loro pangkate, iki jelas wedi. Ayo. Kamangka wong lanang ki yen sugih, yen lagi nyekel dhuwit ki rumangsa aji mumpung. Terus adat saben nggo royal. Apa ya piye ta? Wis rumus kuwi, Kang. Rumus, heeh. Wong lanang ki nek saya sugih, saya nakal, nek wong wedok ki saya gelem nakal, saya sugih. Contone, piye? Contone guyangan. Oh iso guyangan barang. Jayacena kados pundi Kanjeng Rama? Sing tak ajab kanthi pun Rama ngadani sesaji kala ludra iki supaya bisa dadi ratu-ratune jagat. Yen pun Rama sembada ngadani sesaji kala ludra bakale dadi ratune wong sak jagat gumelar. Kesugihanku awet nganti tedak pitu turun pitu. Kabeh mau kanggo sapa? Kabeh mau ora ana liya, ya mung kanggo kowe, anakku bocah Sigit Jayasena. Sakwusipun Rama lengser ke Prabon, besok sing dadi ratu ora ana liya kejaba mung jeneng sira Jayasena. Ya iki sing jenenge napake anak putu. Kuwi lho, Lung. Piye? Sinuwun Jarasandha iki ketang tresnane karo putrane, merga sing diajab besok dadi ratu ki ya anake dhewe. Dadi sinuwun Jarasandha ki bangga duwe anak kaya Raden Jayasena. Aku ya bangga kok karo anakku, Kang. Pak anakmu bangga. Lah kok bangga? Oh, saiki wis kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Heeh. Ya berprestasi, meteng, Kang. Cangkemmu wong tuwa ora urus. Ngaturaken panuwun duh Kanjeng Rama. Jajena wonten dawuh. Mongko sesaji kala ludra kuwi mau syarat saranane pun Rama kudu bekakak ratu 100 negara, nyembelih ndase ratu 100 negara mapan ana ing alun-alun negara Magoda. Pun Rama bakal yasa geni murid. Sak rampunge ratu 100 negara tak bekakak utawa tak beleh ndase ratu 100 negara bakal tak jegurke ana geni murid. Bebarengan kelawan kuku sing dupa kang gumelun. Kabeh iki tak unjukke marang sesembahanku Bathara Kala. Ya Hyang Ludra kanthi srana iki pun Rama bisa ngratoni jagat raya. Waduh Kanjeng Rama. Kaget risang kapirang murinanggul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana Kanjeng Rama lepat nyuwun pangapunten menapa sampun dipun penggalih
lamun to badhe bekakak ratu 100 negari kala wau menapa sampun dipun penggalih babagan tuna lan badhinipun Kanjeng Rama. Dasarmu apa kowe ngucap sing kaya mangkono? Lamun to anggenipun badhe napakaken anak putu kanthi srana ancik-ancik kacilakan kang sarta kasangsaraning asanes. Nyuwun sewu. Ing benjangipun Kang Putra boten badhe kersa jumeneng dados ratu ing Magoda menika. Awit niki mengke sisip sembire luput katuranggane badhe glandang korban ingkang boten sekedhik cacahipun. Cangkemmu menengo. Kaca montap lerke netap duka yayasinepi Jojo bang mawinga-winga hangis yang sadelek mecang kaya dalang nuturi kaya kiai cilik digedhekke bareng gedhe nuturi karo wong tuwa. Anggonku bekakak nyembelih ratu 100 negara iki mung kanggo dapurmu le. Jayacena. Besok kowe yen wis dadi ratu mung kari ngepek ayome, ngepek kepenake, ora usah rekoso. Nanging diwoji. Nanging kula boten sarujuk menawi kedah ngagem sarana ingkang daksya mekaten awit wonten paribasan cukup ora ana gunane aku duwe anak kaya dedapuramu ketimbang nyepet netra ngrereget rambah Magoda pedang liganku sing bakal nyikar gurumu. Bosen aku duwe anak kaya dedapuramu. Jayacena, sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Yen ora sisip panduluku iki kaya tekane Hamsa, Dimbaka lan Supala kang marak ana ngarsaning sun. Lakar kados mekaten sinuwun. Lakar kasinggihan sinuwun. Lho nggih sinuwun. Piye pawartane anggonmu ndak utus ngerangket ratu cacah 100 negara? Apa wis entuk gawe?
Mugi kawuning ana Sinuwun. Kula Yayi Dimbaka dalah Kakang Supala sampun kasembadan ngrangket ratu minangka tumbalipun sesaji Kalaludra. Ngantos dinten sakmangke sampun ratu cacah 97 ingkang sampun kasembadan karangket wonten jroning pakunjaran Praja Magoda. Ratu cacah 97. Nuwun inggih Sinuwun. Tegese kurang 3. Yen ngono enggal genep ana. Yen ora genep 100 ora bisa sinebut sesaji Kalaludra. Lajeng kersa paduka Sinuwun. Nalindra pundi Sinuwun ingkang paduka kersakaken minangka dados ganepipun. Kanggo ganepe ratu 100 negara. Yen to mung ratu cilik-cilik agumoh bakale kurang kurang kuncara ora bakal kondang. Genep ana 1 Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa, angka 2 Ratu Ndwarawati Prabu Kresna, angka 3 sing pungkasan ya kuwi Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kuwi sing dadi genepe. Waduh, ratu teluke tek abot kabeh. Ratu teluke angele ora umum. Ora usah ngresula. Yen kowe ora saguh ngrangket ratu telu kuwi mau, kowe dhewe wong telu sing bakal dadi jole. Saguh apa ora? Nuwun inggih Sinuwun sagah. Yen to pancen saguh, aja nganti slintro sing dadi rasamu. Tumuli budhalo. Aja pati-pati bali yen durung kasembadan ngrangket ratu telu kuwi mau. Nuwun inggih dateng senika. Budal dina iki. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nista temen pakartine Kanjeng Rama Dewaji. Kukuh bakuh kaya Tuguwaja. Duweni niat kang angkara murka kepengin nyembelih ratu 100 negara. Aku kang dadi anake kudu kepiye? Abote panandang kaya mikul bumi. Duh Dewa, Jayatsena nyuwun pepadang Dewa.
Mangkya darajating praja nanggih sinar tansah santi kunjuk ning yang agung asesati niskolonit gumalaning pramudita sirenaning kang sifat durjana sinar umaruta inaronggong satin hapo ringgit purwa kang gumelan amur wengkang yanar buka wiwara ingkang carita kang sinungging rapita kinepit kangen budaya kawuryan musuh nyoruring nanggih sinar tansah santi kunjuk mrenggang agung asesanti niskolonit gumalaning pramudita sirnaning kang sifat durjana sinar rumaruta inarungkong satinapu ringgit purwa kang gumelan amur wengkang yanar buka wiwara ingkang carita kang sinungging rapita kinuning langan budaya amrit dadya tepo palubine sang yomasuti darmaning reka utaman satema manggirayu ing salahnya amrit dadya tepo palubine sang yomasuti darmaning reka utaman satema manggirayu ing salahnya bicelangenira sang nar pati lampah hira alon Cilangan sang nar pati
Jaya Yuwarna Nira Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun kang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero tumrap purbaning Gusti kang akarya jagat kang wis malimbarake berkah kenikmatan keselamatan kang sarta kawilujengan lair kang sarta batin marang Prabu Puntadewa sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana negara Ngamarta kene. Yayi Werkudara barep kakangku ana apa? Janaka wonten dawuh Duh Kaka Prabu. Dina sakmengko diprayogake anggonmu lungguh yadi. Sawetara pun kakang nyuwun wanci kang sarta nyuwun inah kanggo srana manembrama rawuhe para pepundhen sekarone kang dina sakmengko kepareng rawuh ana negara Ngamarta iki ya Yayi. Ya sasana saha wanci tak borongke marang barep kakangku anggone manembrama marang pepundhen-pepundhen kang padha kepareng rawuh. Matur nuwun Werkudara. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jejimat pepundhen kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sak rawuh paduka Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken kasugengan tumrap rawuhipun Jeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Kawula nuwun inggih Yayi. Katampiya andadosaken saya raket supeket anggenipun kekadangan ing antawisipun Dwarawati lan Ngamarta. Kula Prabu Kresna dalah Yayi sami aji sumrambahipun kadang-kadang kula para Pandhawa boten langkung taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Kawula non nun inggih Kaka Prabu. Gorawalan anggin kula mundi kapetekaken jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi Duh Kaka Prabu. Kawula nuwun inggih Yayi karaos boten kirang prayogi lenggahipun kang raka ing Dwarawati. Kaka Prabu Kaka Prabu ing Mandura sami sugeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa wonten ing negara Ngamarta menika Duh Kaka Prabu. Wih, lah salah. Yayi, nering sambikala
jinangkung dening panguwasaning zat ingkang murwing zat satemah Anjalari lulus Raharja prapanipun Rakanta ing Mandura wiwit bidal saking negari Mandura ngantos dumugi ing negara Ngamarta tansah ginanjar kawilujengan lahir batin Koko Prabu dalem Yayi sak rawuh paduka Koko Prabu kang rayi ngaturaken pasegahan Panakrami mugi kunjuk wonten ngarasanipun Koko Prabu ing Mandura nuwun inggih Yayi dahat katedha kalingga murda Seh Panakraminipun Yayi Ajeng Ngamarta ingkang rumentah dateng Rakanta ing Mandura kosok wangsulipun Yayi kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Yudhistira nuwun inggih Koko Prabu katampiya dados pengaji-aji boten langkung sumangga Koko Prabu kepareng lenggah ingkang prayogi nuwun inggih Yayi kula kinten sampun boten kirang sekeca anggenipun keng Raka marak seba wonten ing negari Ngamarta menika. Kejawi saking menika, Duh Koko Prabu, slindro ingkang raos slindro ingkang batos andadosaken kagiat sajroning manah duh pinjeng Koko Prabu ing Dwarawati dalasan Mandura kesdu rawuh wonten setinggil praja Ngamarta. Keparenga kula nyuwun dawuh baya wonten wigatos ingkang pundi ingkang rayi Ngamarta sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karana nyadong rumentahing sabda pangandikanipun Koko Prabu ing Dwarawati. Permara reh manguswamya ngambrangangang kadikaronaning kasuwasih ring marga Hamalatgung Risang Ganta Mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umya samara wayahanto Yayi kadangipun pun kakang ingkang saklangkung kula tresnani kamuni ngono prapanipun pun Raka Sarimbit wonten negari Ngamarta sepisan tilik dumateng kayuwananipun kadang para Pandhawa puji syukur kunjuk dhateng Gusti kang ngakarya jagat awit sedaya para Pandhawa tansah pinayungan kebagas warasan dungkap angka kalih. Kula ngaturaken alam moneng alam menika tembung lawas oneng menika tegesipun kangen awit sawetawis candra laminipun boten saged lawan pangandikan kanthi pratitis kadidene dinten sakmangke. Lah dungkap ingkang angka 3 Yayi lugunipun kula menika rawuh tuwuh tandha pitakon wonten salebeting batos awit tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening Yayi Prabu ing Amarta ingkang suraos sing tulis wonten mriku ngandharaken bilih kula ripalenggahan sakmangke tinimbalan marak sowan wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Amarta. Pramila saking menika Duh Yayi kapareng ora kanta cumadong dawuh Yayi tan prabeda keng Raka ing Mandura kula ugi mekaten pramila saking menika mokal menawi boten wonten babakan ingkang wigati sumangga kula aturi paring dawuh mbok menawi wonten pepeteng keng Raka saged madangaken menawi wonten reruwet pun Raka saged hangudari. Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Saderengipun ngaturaken pangapunten awit kedahipun kula ingkang sowan wonten Dwarawati nanging dinten mriku malah keng rayi ingkang nyuwun paduka kekalih rawuh wonten negari Ngamarta. Sampun to Yayi, sampun.
Kula aturi ngicali raos Durgama Kang Sarta Sangga Runggi rikuh Kang Sarta Pekiwuh. Sampun dados penganggep kula Ngamarta Kiya Dwarawati, Dwarawati Kiya Ngamarta. Boten kula bedak-bedakaken. Dados kresna ing mriki dumugi wonten Ngamarta ngibaratipun kebo mulih ana ing kandange dhewe. Wonten menapa Yai? Kula aturi paring dawuh. Koko Prabu, boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu. Perkawis mekaten. Kirang langkung sapta ari kawuri wonten sanggar pamelengan. Kula karawuhan jawata saking kahyangan kaindran nggih pukulun Bathara Indra. Nggih, lajeng awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi wana marta menika lan sak mangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados keraton ingkang endah edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh minangka tandha syukur binanguning Praja Indraprasta menika para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur kang winastan sesaji Raja Suya. Sesaji Raja Suya lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Ananging Pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila duh Koko Prabu. Kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah tinempuh murih kasembadaning adicara sesaji Raja Suya kala wau. Kang rayi ing Ngamarta cumadong dawuh duh Koko Prabu. Kadangmu padha warahen dena becik besok amendem baris baris kang prayitna Yuwa saranta wanging Dwarawati dinumpesiku panawak Pandhawa dinumpesiku panawak Pandhawa mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi punta sak Pandhawan ingkang kepingin ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala mau pranyata menika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya wau cacahipun wonten 3. Syaratipun wonten 3. Inggih. Ingkang angka setunggal syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya kedah dipun rawuhi Brahmana 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Menika syarat sarana ingkang angka setunggal. Lah dungkap syarat sarana ingkang angka kalih. Syarat sarana ingkang angka kalih lumadining sesaji Raja Suya kala wau nggih punika kedah dipun rawuhi ratu satus negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata supta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta. Lah dungkap ingkang angka 3 syarat ingkang angka 3 nggih kedah mawa tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau sagedipun pinangkani. Jeng ngandika Yayi Aji ing Ngamarta fa insyaallah
saged ngadani wujudipun sesaji Raja Suya kala wau mekaten Koko Prabu. Nun niki syarat angka setunggal menawi kedah ngrawuhaken pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine winong wong kalih dewane punika kinten kula saged mujuti suprandene syarat ingkang angka kalih menawi kedah dipun rawuh ratu satus negari kanthi gambiraning ati mbok menawi kang rayi inggih saged minangkani nanging duh Koko Prabu syarat sarana ingkang pungkasan ingkang kedah mawi pangurbanan menika ingkang sanget mboten jumbuh kalian manah kula. Lho, dasaripun kok mangkaten? Koko Prabu. Pedahipun menapa para Pandhawa badhe ngadani upacara syukuran menawi kedah sarana tumbal. Mejahi tiyang ingkang boten ndarbeni luput kalian para Pandhawa. Wiwit duk muni ngantos sepriki para Pandhawa menika gandrung kalian kerukunan lan gandrung kalian rasa tresna asih. Gunanipun menapa Pandhawa ngadani syukuran kunjuk mring Gusti Kang Mahanasa yen syarat saranane kedah ancik-ancik bangkene liyan. Nyuwun sewu, menawi syarat menika kedah disembadani badhe kula wurungaken kemawon, badhe kula batalaken kemawon, anggenipun kula sak Pandhawa badhe ngadani upacara sesaji Raja Suya kala wau Duh Koko Prabu. Bima wang-wang kunta kumpul patang gedhe sayang gongkoro gadane romubat mahabit jeliteng Kresna kakangku dara piye Yayi nggonmu srawung karo Pandhawa ki wis pirang taun ora kena diitung nganggo taunan dasare merga srawungku karo kadang para Pandhawa wiwit jabang nganti trapang wiwit indil-indil nganti ondol-ondol yen to pancen wis suwe anggonmu srawung karo para Pandhawa kenang apa kaya ora apal karo watak wantu solah selagane para Pandhawa siji lan sijine karepmu piye Werkudara yen kuwi kepengin rembukan perkara panembah perkara pangibadah lan perkara kitab suci kowe cocok rembukan karo barep kakangku yen to kowe kepengin ngrembug perkara endahing seni lan budaya kowe cocok rembukan karo Janaka yen kowe kepengin rembukan perkara ingon-ingon raja kaya kebo sapi lan sak panunggalane sarta rembukan perkara tetanduran nandur sing apik ki piye kowe cocok rembukan karo Nakula lan Sadewa ning yen kowe kepengin rembukan piye arep mateni wong ora usah rembukan karo sapa-sapa rembukana karo Werkudara paham cocok aku di Yayi Kresna kudu eling yen kowe kepengin rembukan perkara panembah perkara kapitayan rembukana karo Yayi Puntadewa kuwi wis cocok kuwi wis pas ning yen kepengin rembukan perkara endahing seni lan kabudayan rembukan perkara wong wedok sing ayu rembukan perkara kimcil-kimcil kuwi rembukana karo wong loro siji Janaka loro sing girong kuwi ngerti paham regane pira ngene sing penabuh arep ngarepke bayar pira kok bayarane dicenglong pira wis paham ning yen rembukan perkara mateni wong aja rembukan karo sapa-sapa ning rembukan karo siji Werkudara loro Baladewa paham nggih Koko Prabu kabeh do nesoni aku piye lho iki Mara Gage Wedarna Jlindeng Kresna kakangku aja gugu barep kakangku yen gugu barep kakangku iki mengko bakal batal ora sida nganake saji Raja Suya wirang apa sing bakal tinempuh para Pandhawa kamangka
kabar wis sumebar kiblat 4 5 pancer wis ngawuningani yen to bakale Pandhawa duwe gawe geden-gedenan wujude upacara syukuran. Yen to pancen syarat lumadining sesaji Raja Suya kudu nganggo sarana mateni ratu sing hambeke angkara murka. Mara gage tudono ratu ngendi jenenge sapa? Werkudara dhewe sing bakal mateni. Semenia sakwetara Gusti sing bakal paring pituduh tumrap lelakon iki, Yayi. Kadangmu padha warantena becik besok aman demo baris Saranta wonging para wakti tinumpas iku pangawak Pandhawa Taruna Angutiya sanes karo mongko sakune dumati marsudi ingkang rong awit kula ingkang sowan bisane sampeyan jadrane ana Pasang Kalimantan bek pisamanan kula sinabeta ing Iloduni dumalaing tawang tuwang pangapunten ingkang agung kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten Stinggil negara Ngamarta. Nyuwun sewu Sang Prabu panjenenganmu ki sapa? Saderengipun ngaturaken pangapunten awit kula seba tanpa tinimbalan derajat-derajat minggah wonten ing Stinggil negara Ngamarta menika. Nyuwun sewu panjenengan ki ratu ngendi jenenge sapa? Kula menika ratu sing isih Jaka, ngoten. Urung duwe bojo nanging kula niku ratu sing sugih. Ya sugih Banda, ya sugih Bandu. Sugih Banda tegese sugih Raja Brana, sugih Bandu tegese sugih para wadyabala. Kosik to. Asmane panjenengan ki sapa? Lah inggih. Kula niki dereng gadah bojo. Masih Jaka Tingting, ngoten. Jenengmu sapa? Wo tanglet jeneng to. Ratu ra duwe tata krama. Derajak-derajak munggah Stinggil jebule kupinge bosok. Nggih. Menawi paduka tepung kalian asma kula Nalendra saking negari Argabentar. Nun inggih jejuluk kula Sudyamastani, kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa nggih. Nyuwun sewu. Kula kepengin mangertos sing jejuluke Prabu Puntadewa niku ingkang pundi?
Prabu Puntadewa iki ya panjenengan ingsun iki. Alah dalah kok ora cocok karo kondange piye to iki? Jarene Ratu Kondang tiba gabrus sandung jegluk anggerana terop dalange Puntadewa. Titir lor dalange Puntadewa, titir kidul dalange Puntadewa. Tak kira nak wonge gagah pideksa, lah kok bareng ketemu nyuwun sewu, mecece kaya wong cacingen. Nyuwun sewu niku. Ya ora apa-apa eneke ya wis ngene iki. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Ngantem ndase wong iku hukumane pirang taun. Sabar to, sabar. Urung-urung kok wis nesuhi ngopo to? Tembunge agama innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Ah, kene yo mudeng lho. Lah banjur Sang Prabu Hamsa drajak-drajak panjenengan duwe sedya kang endi dene prapta ana ngaten. Leres nggih, punika sinebut negara Ngamarta nggih negara Ngendraprasta niki nggih niki. Iya. Iki negara Ngamarta ya kraton negara Ngendraprasta. Banjur kersane Prabu mrene. Ngaten, mugi kawuning ana. Negari kulawarga bentar ing ripalenggan samangke nembe nandhang pacoban saking Gusti kang ngakarya jagat. Nurike wujudipun pagebluk mayangkara awising boga lan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa negari kula saged waluya jati-jati temanirmala saged pulih kadi dene wingi uni waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takoke wong sapa sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada ndak enek sing roh. Bareng kula buka Mbah Google. Lah niki. Tinemure jebul Jimat Jamus Kalimasada mboten asanes sing kagungan namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila kula sowan dhateng mriki nyuwun sewu badhe nyuwun ampilan. Ngono Sang Prabu. Nggih. Menawi kula dipun parangaken ngampil syukur bagi jumurung. Ning lek kepeksane kudu dituku sarana dhuwit sisan gawe pira regane Kalimasada tak tukune Kalimasada kuwi mau ora sang nganggo nyang-nyangan langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit kula sing kula beton iki kirang mengki kirangipun saged kula kentun lumantar transfer ngaten. Pripun? Disilihke napa diloske pisan didol teng kula. Mangkandha regane pira Kalimasada niku? Werkudara iki sing bisa nyauri kowe ya Di. Niki sinten? Jenengku Werkudara ya Bimasena. Wis tau roh. Nggih, nate mireng asmane ning nggih nembe niki ketemu kalih piyayine. Ya syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Arep nuku Kalimasada. Nggih. Pinten regane? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan leh arep nuku Kalimasada. Estu. Diwas kebeneran pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong padha ora ana sing ngenyang. Kowe tekan kene mula kebeneran Kalimasada pancene arep tak dol. Lah dalah ra apa estu panjenengan badhe ngedol Kalimasada. Ya mula kang saka kuwi. Yen kowe arep nuku Kalimasada kowe kudu nuhoni apa kang dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada aja ning kene. Lajeng entenono ana tapel wates negara Ngamarta. Lan aku njaluk paseksen. Menapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Loh,
Paseksene kok dadak prajurit segelar sepapan, gelem ora gelem syarate ya kuwi. Nek ora gelem Kalimasada ora tak dol ning kowe, ning tak dol ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nenggo wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mangke nyang-nyangan regane Kalimasada. Kok mboten dateng mriki mawon nyang-nyangan negara, nyang-nyangan Kalimasada. Engko aku ora iso njumuk bathi. Wis kuwi wae. Syarat-saranane siji entenono tapel wates negara Ngamarta, angka 2 prajuritmu samaptakno. Nggih, cekap niku cukup. Nggih, menawi kalilan mekaten kula madhal pasilan, kula tenggo wonten tapel wates Praja Ngamarta. Sinuwun Putadewa, kemareng kula nyuwun pamit. Iya Sang Prabu aja ninggal duga lan prayoga. Raden Werkudara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Sedaya ingkang sami lenggah kula nyuwun pamit. Ya ndang minggat tak dongane lepas paranmu jembaro kuburmu ya. Deng Kresna kakangku. Kepiye Yayi? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing calone dadi kurban tumbal sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta, mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha. Lah Prabu Jarasandha iki bakal nganake wujuding upacara sing jenenge sesaji Kala Ludra, bekakak ratu satus negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu 97. Tegese kurang 3. Lah sing dadi jangkepe ya kuwi siji Yayi Aji Ngamarta, 2 panjenengan ingsun pribadi, lan sing angka pungkasan Koko Prabu Baladewa. Edan, aku go melu etungan Kresna. Nuwun inggih Doko Prabu. Kowe lah ora omong mau-mau kowe. Ngerti ngono Ratu Hamsa ning kene tak gecek dase mau-mau. Sabar kok Prabu, sabar. Yayi, Gusti tegesipun sampun paring pitedah. Gusti sampun paring pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya? Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sawarga ngasih rajan momongso bareng Koko Prabu murih prayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngurmiyine lampah budidaya murih jangkeping syarat sarana sesaji Rajasuya kala mau Yayi. Sumangga nderekaken Koko Prabu. Bimasena, piye? Pranaan Pandhawa aja nganti keri ya, Di. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah Kang Sarta Kemerembyah ngestokke dawe Kresna kakangku. Gandanya sekar kehadung Kembang